Halo Bes, ayo kira-kira aku ki ate masak opo? Aku ate masak salah satu makanan khas dari kota Lamongan sing berkuah warna kuning dan tentunya gurih. Ya, aku saiki ate gawe soto Lamongan. Yaiku bumbu-bumbune ono bawang merah, bawang putih, jahe dan juga kunyit. Terus nek ketumbar karo kemirine iki digongso dhisik ya Bes, sadurunge diulek. Nah nek apa wis mari sampean gongso ngene iki engko sampean ulek kabeh dadi siji, terus digongso maneh nang dhuwur wajan, dikei serai, dikei daun jeruk, diparingi garam, diparingi penyedap boleh lah. Terus niki nek wis walus bumbune tak cemplungno nanggone banyu sing wis umop. Berhubung cekere iki mang wis tak grabusi dhisik dadi cekere kingko ora perlu digodhog suwe-suwe. Iki wis tak skip yo guys, jadi cepet. Nah iki sotoku wis mateng, wis umop, wis empuk kabeh. Terus tak kweki daun pre, terus marino tak taburi bawang goreng. Lah iki wis mateng suweger, aja lali pendampingi jeruk nipis, sambel, gobes dan juga suune ya Bes. Nah ojo lali sambel sing enak sing pedes ini saweger le mam, apa maneh dipangan pas waya sahur utawa buka.